tenu tenu mangan tutu ora lali karo ngombe kopi tukru senadyan ngantuk sing penting wis kepetu supaya njogo atine tetep katu. Setyo karo garwane gawe ati ayem make berkah. Piye carane supaya gedhe tresnane mula padha dijaga dan detungo mumpung iki isih isu ora kemarut nanging yen atine gaduh lakoni urip dadi tansah kemato. Kaya kene nurut marang gustine para wong lanang tresno marang bojone kaya gusti tresno marang.